Kiss Production Putra Muda. Ayah mama, siapa ma? Ini Meli berjumpa saban dina mengtajuk sarungan nyandang anggone kuplung yen masih seneng ning banyu muntung ngeboti randane toang nunung. Ayo bos buah rapini umahku jareng lambrung ora di duwil ora didumu nafsu wis muncul dadi ngenderu wong wadon jaluk ngomonge ngentu. Ayo dalan-dalan ayo dong yang punya lagu siapa ma? Mama Nelly saya, Mama Nelly mani. Yeah, come on. Kan wis aja pengen kecil, delengan utang wis numpuk. Aja dengan pelajaran dulu. Bos buah, Mama Repa. Kan banyu muntut doang nunung sing racik randa baku sering gawe kakang balik isuk tekan lumpru raine bini umahku jareng lambrung ora di duwil ora didumu nafsu wis muncul dadi ngenderu wong wadon jaluk ngomong ngentu. Kiss Production. Siapa ma? Mama Nelly, Mama Nelly, Mama Nelly, Mama Nelly, Mama Nelly saya, Mama Nelly mani. Yeah, come on. Kan wis aja pengen kecil, delengan utang wis numpuk. Aja dengar pelajaran dulu yang punya Kiss kan banyu muntut doang nunung sing racike prawan bapu sering gawe kakang balik isuk tekan lumpru raine nenekku. Percuma saban dina mentajuk sarungan nyandang anggone kuplung yen masih seneng ning banyu muntung wong wadon jaluk ngomong ngentu.
Bangga wong turung tuh ya.